Tuhan melindungi kamu, semoga tercapai semua angan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun buat masnya, sepanjang umur sehat selalu, dimudahkan segala urusannya, rezekinya dipermudah juga, amin ya rabbal alamin. Sambil kedepon cinta cereng beto tompo berikan kembo kembali abang putih mongko nabian tua bingkong nyata bingkan di rosok yang disampai asam boleh rasa sampun samang sane babung bulan konyaket juga lengsan gupo karsan ning apriyongko noreng engko kabaran lamun ngeklek lomo nyeret balen lo oker dulu alamat mangeng janmo ingkang waspadane semua sinamune kesamutono sasatone ngato manes sepanggomo ing lekemo sang sayarto dinoro cacare wes yandaran-daran nomor dandanane ora kaprah sayang ewo alemko alang ngene pun siweses mas kita kaula kalingi parang sing bangke mingkar mingkuringan koro akarono karena marade sewe sinawong resmine keto sinopo sino karto berkata rato negara dinengel mulung kan tumraping tanah Jawa agamo agame aceh yo ah posko iya dos
Atur baris atur napas mir. Kaosnya gambar prajurit tani tetronggo nggih ya siap-siap maju kita nanti yo. Sami rukun Indonesia. Dan amit pasang kalimat tapi di dalam tawang tuang sinongkut. Sehingga nganglo singgah sebuah Indonesia yang bisa kunjung yang kita mau jagat dunia saja. Solaukir sing berayat tong ati-ati gerca bagus cepepe Jinet cerik wetotompo beringatan kempo ngambanging apam putih mongko nadyan tuwa bekon nyantan mingkati rasa yak sampe asa boleh rasa sambut samangsa dewa kumpulan gonyagen juga lengser sing merayat dong sing merayat dong angkat tanganmu Sidi solo solo
morapa sing greng baris ngayai dermaning satriya yao ao ya yao ao ya yao Selamat datang Eka Diana. Nasional ketemu
dulu katone netraku ayo adem agar rasaku jambulane katurun ngelawanku apot nandang teleponku lagi gede tresno kok tinggal lumon apa mau mese prasetyo iso pamercaya saking gedhe katresnanku nganti sliramu arep pelipmu aja besok dongamu sabar iso tak percaya bocah tuwa nakal saking gedhe katresnanku nganti sliramu tak arep pelipmu aja kasuwe lungamu sabar kurang marine hatiku ya sweet ya asik yo jalan-jalan kasih panglima, jalan-jalan kasih panglima. Ibarat ketinggalan debut di lumur, ibarat ketinggalan debut di lumur.
Iya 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 iya. Ya. Mawang ijo. Kan ada. Iya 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 iya. Oi, as. Ora. Iya pak. Iya. Os. Yuk sing perayaan tangan ini kira siapa bos. Awas. Jarane sik. Para pangreteng Urengga SD Mereka tateng dia Dua calalayo Seape Iya Ses Sak jase. Oh Mbak Indi Injih Mas Indi.
Oh. Oi. Hey. Yo. Sami rukune. Dewa-dewa ning asmara kono ati kawula andon kula lampun tresno datang saking Joko Darewati kabatene lair tresno kan suci asmenyatan yen aku sliramu isih kalisi dewa ing asmara kono ati kawula anggon kula anggon tresno datang saking Joko Darewati kabatene lair Dewa-dewa ing asmara kono ati kawula anggon kula anggon tresno datang saking Joko Darewati kabatene Ampun Surakarta Jawa Bayi Mas Podo dir. Ini kayak gila kabeh. Lai. Yo. Yos. Sora-sora suarane kumoro. Sora-sora suarane kumoro. Suarane madya ite turangga asale saka sami rukun ngayog Jakarta. Sansaya sonten sansaya gaya nggih luar biasa. Monggo dumateng sedaya para pamirsa para penonton nggih kapurin jagi keamanan masing-masing kemawon nggih. Ampun ngatos kedadosan ingkang boten saya menika kalaksanan mengeten nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Sugeng sonten diajeng. Selamat sore Mas Indi. Nggih, selamat sore. Diajeng kuwi ana artine. Iya, Mas. Diajeng kengke nggih. Wis beda to. Kowe lali karo aku apa? Ora lali. Biyen tau tak tebes. Tahu ya jam 2 esok latihan tahu ya. Iya. Kelingan Nduk awakmu. Kelingan. Oh kelingan. Aku nek sampean kira iso lali kok. Ngono ta. Sampean biyen tau tak tebas nggo pedhe. Kok ya ngono to mungkin jan kok senenganmu nggih. Kopat janure tuwa. Injih, Menawi lepat kula nyuwun pangapura Nduk Cahayu. Nggih. Pokoknya iki isih dina sawalan. Nggih. Isih dilebur dosane. Nggih, alah Mas Jan. Kosong-kosong ya Nduk ya. Aku wegah nek kosong-kosong. Lah piye? Gelemku 100. Oh, gelemmu 100. Padha aku njaluk eketan 5 nang ngono. Nggih, acara menika kasegoyong saking warung material Dua Putri Nduk Cahayu. Menika enak apa wae Nduk? Menyediakan jasa angkut, Jasa pasir, angkut. split batako, konblok, semen, DLL. Dan lain-lain. Kowe jarene kabare biyen karyawane kono. Kowe aku biyen bagian nganu, Mas. Bagian adu Apa kowe ora? usung-usung batako jare. Ora to? Bandemke batako. Tak seniningan lho. Sesuk-sesuk aku diangkut tok. Iya, heeh. Ya menika sampun dadi nak nggonku cara nggonku nak dadi iki ditebaske. Ditebaske. Ditebaske ge kok Lah iya. kira sak wit ki 200 apa 300. Apa meneh sami rukun ki ya ki mau. Kowe Lagi kuning-kuninge, kowe Mas. tenan, kuning iki wis kemlapuk tenan iki. Cara yakin. dene nek pari ki saya Saya kuning. kunung saya ndungkluk. Saya kuning. Saya rembaka. Nek kowe saya kuning, saya jember rambut. Ngono. Nah kowe saya kuning jare saya keli malah. Nggih.
Ya gumucing ya duit cayu ya. Iya kan, Mas. Ya derek pengrawit buri menika nyuwun apa? Oh nyuwun duit ki aku ya gelem rumangsamu kale. Yo. Ayo main cayu. Sami dukun repot. Kesenenganku deh. Campur sari sangga bu ini. Moga-moga terus semoga terus Citra ning mas kau Bebasan nyebrang banjir tekadku lewat sir Kebetulan kebem sepopo Ya Asik wong ora wuro kodan ning dalan empo yen aku sulaya angger bebasan nyebrang banjir tekadku iya
Ses. Ini napa tresnati? Nah, tresnati so. Jebul ya penak tenan ya Mas Indi. Oh, soalnya, penak. Mas. Soalnya saka ngendi Mas Indi? Ayo. Ayo. Saka Lembu Lembu suro. Suro. Lembu kuwi sapi. Suro kuwi. Siji. Apa ki? Dadi le tuku alat ngentek ke sapi. Siji. Makanya kok ken mau kok apa rada bekos-bekos. Lah ngono kan sih. dia. Lho langsung mo. Ngomong ngono. Apa menah wiagane ki ya saya bekos Mas. Ayo, Ca. Tresno ati, Ca. Yo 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 yo. Yeay. Yuk, yos, yuk, ya. Yo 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 yo. Yuk, yuk, yuk. Yuk, ya. Cek, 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 cek. Ya. Oh. Bara, bara. Yo yo yo. Cek, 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 cek. Yuk, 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 ya. Cek, cek. Yuk, yuk, yuk. Ora. Os. Yuk, yuk, ya. Cek. Ya. Oh ya. Oh ya. Yuk, yos. Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk, ya. Oh. Yuk, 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 yuk. Sami rukun repot. Cek, cek, cek. Yuk, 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 yuk. Oke. Cek, cek, cek. Yuk, oke. Yuk, yuk. Yuk, yas. Yuk, yuk. Cek, cek. Nah, oke. Cek, cek. Oke. Terima kasih, Masku. Yuk, yuk, ya. Yos. Nggih. Lelakon tresno. Nggih. Wen kripik gedang kripik telo sithik edang sebeting rata dipun pinakani setunggal mboko setunggal ngeten nggih. Lagon lelagonan tembang tetembangan geding gendingan. Monggo. Nyuwun lelakon tresno Mas Lu. Mister Lu. Men rada luar negeri ya. Mister Lu. Panjangannya Lu kedua. Jadi Lu dua. Men rada Inggris. Panggilan-panggilan kereta jurusan Yogyakarta akan segera berangkat.
Iya, alhamdulillah dari Mbak Ayu sudah lakon tresna. Iya. Sehat Mbak Mbak Eka. Ayu. Sehat. Kita lama sudah nggak ketemu ya Mbak Iya. Ayu. Iya. Kamu suwe nggak dolan ning omahku. Iya, karena kalau kedolan ke ngomahmu itu mulutnya pentit sekali. Jadi saya nggak mau jauh-jauh. Bensin saya kelong. Ya diucapkan selamat sore kagem Bapak Ibu-ibu. Sehat. Tak dongake sik jawab uluk salamku sehat kabeh rezekine oke. Sik urung duwe bojo, nek ndang duwe bojo sik wis duwe pengen ya jajan wae. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bibar saking acara niki jenengan rezekinipun kathah nggih, Bu. Nggih, niki Mbak nyilih Dhek Ayu alah. Lah ya aku nak ngene gatel to. Lah ya. Nggih niki Bapak Ibu ngersake lagu menapa? Napa aja ngersake kula? Apa Pak? Apa Mas? Kempling. Oke, sik lagune sik ndas mundi Mbak Ayu. Oke, masih bersama Turangga Sami Rukun. Apa meneh sayangku request-e? Taman Juruk wis. Kitil Sumilir. Aku celak. Kitil Sumilir wae ya, Mak. Nggih. Cocok napa mboten? Piye? Sikap. Tak sikap lho Mas kowe Mas. Kayak njaluk disikep kae. Ya wis Kitil Sumilir Mas Jibon. Nggih, alah koyoke kok kaya ana kakangku ki ndi to? Bagus-bagus kabeh jebul. Nek umum aku wedok ngono mapan. Gandeng podhok ya ora sida. Dele tak menake susuku sik. Ya Mas, gitu. Ya Allah mamaku. Nggih, iki suka mamak niki mboten kagem kula piyambak niki kangge anak-anak yatim nggih Pak Bu. Nggih niki mlebet kotak amal rumiyin. Ya Mas, nek umpama entuk bagi hasil ya Mas. Apa nih?
Ora nak meteng. Telesep. Angetku ngambara anembus. Woi, tos. Alah, Lipat sesuluh padang. Hei, Tak gelap ana takon samburi. si panjerina tak kirimi indong kakak saking ceto. lelung ingitan tulungan kang rambat amuk Anggrengget jiwangga atang Yo, hey, hey. kirimi layang kilir tak sampir ke angin sumilir menora Sedih. rasa tresnamu tansah dihilir. kok ngono Dik? Dia cayu rada rana Dik. Ayo yo yo Bisa yo sing goyang. Hei, arno mesti wayang aku beto atiku. Singo. Hei, terdosa umpama kapan koyo aku bisa ketemu lintang rengko bintang rembulan. aku sama Hey, kuatir lan mutab Oh, sekar yes neng ora kang cekar yo yo yo. tanpa umpama lungguh tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika matur suwun sak bapakku Sambil ke Indonesia. Ya dolekak iki. Nggih monggo kang badhe sedekah Monggo selawe-selawe. tiket swarga Gusti. Cepit, lepas, cepat, lepas, cepit, lepas. Pargo ini mes So, so, so. Hey. Jentit jentit. Jentit jentit. Jentit jentit. Jentit jentit. ana ngendi si panjerina tak kirimi itu kakak ngejak makasih Kak Gusti. Hey. Lung-lungan kaya rambak. Dadi oh Yuk yuk hati yuk rimpi ayang gitir pasam berke angin sumilir ora kroso siramu tersendah nuwun pikir asik Awas awas. Rino yang umbeto ati sing derato ala Boba. kapan banyo aku bisa kekamita dan kau enteng rembulan aku samar kuatir lan mutak so sekar hey orang kan asik makasih kakak umpama tunggu tertong kanggo nelase lungguh Kowe iki ngopo? Ora pas. kanggo nelase lungguh ketika hop sayangku delet tak hitung sik itu 140 engko 5.000 kabeh kok lek kowe ke rumah samu 5.000 kabeh ki rumah samu rata apa piye nggih monggo Ke. ya Allah matur sembah nuwun bapakku alah ya Allah bagus ya Allah alah luntur dicium alah anak ngene gerak yo iso pasokan mekar to aku
Kok kuwi sing dijarene nak minggu mekarno kae to iki. Heeh, Jeh. Aku kan nek mekar kan biasanya nggo ibu-ibu. Heeh. Lah do bertanya karo aku. Heeh. Lah kowe kelaminmu apa? Ngono Kayak kowe kuwi to. disamarkan ngono. Aku tak takoni separo-separo. Berarti yang mudune mek separo. Ora, Mas. Ora kabeh. Lah wong biyen kita zamane aku dicep sami rukun pertama. Kuwi zaman kapan kuwi? Zaman koyoke pirang tahun kepungkur ya. Madupara. Nona jan ana wong kok ngene. Dadi tahun biyen kita. Heeh. Nah. Lah, ora arek aku kae. Buka. Aja kaya ngono. Ala kepiye? Kok ndak pengendange jaipang kepengin. Weh. Kayak wis mantan. Nak anu aja kae sing nyaron. Oh iya. Nggih terima kasih sembah nuwun Bapak Ibu yen napa niki maring kagem fakir-fakir miskin nggih. Ya. Niki mboten kagem kula piyambak niki kagem anak-anak duafa nggih. Nggih. Mlebet kota amal riyen kajenge manak nggih. Oh ngono. Apa ya iso? Ora. Nggih. Niki Bapak Ewa nyuwun lagu luntur Mas Indi. Luntur sak apane? Luntur kowe. Kowe kelingan terang. Apa? Jaman anak dhewe perang. Aku ki wedi deh tenanan. Lah kowe kaku ngerti ra? Ngono ki. Lah kowe Bu, lah Pak aku Bu. kaya bilat. Biyen zamane kula niku perang kali niku ndase ajeng lo tebas. Kowe ini sing ora apa so aku rong dungkluk kowe wis ngene dadi. Weh lah ya nek akan mempercepat. Mungkin sing gaji kowe sapa? Ya. Kagem niki Pak sinten niki mau nyuwun luntur. Pak sinten? Pak Wandi nggih. Nek bapake ngersake lagu napa wau napa ngersake kula? Kula nggih perawan lho, Pak. Kasmaran. Sik lagune pripun? Diminangani ndo mbok siji iki Iya. dikei lunture siki. Heeh, kripik gedang, kripik telo, sithik edang sing penting rata. Heeh, Mas. Iya. Apa meneh engko bapak pawang-pawang iki ya kudu sehat selalu. Oh, heeh. Ya nek sik ndadi aku bingung. Sik nambani lenang Piye le nambani? Ya karo Mbak Iya apa Mak Ija? Monggo. Es manut aku. Oh, Mak Ijah Sarah iki. Ya ndak. Nggih, terima kasih live streamingnya Indonesia. Buat Pak Wandi yang di sana ya, semoga rezekinya banyak. Bos-bosku matur sembah nuwun. Yen lunturo wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mongsa sire dhewe ayo Rasa pada dipingin Saputino mong taksa medake Sangat kepetok nambungi Nagrerepo Detiong duwe Ayo ora maiko salah mongso gawe Mbak, jenengan arep guya pernyawer. Alah, mamaku ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Rak yo nek ngono kuwi rak yo. Aduh. Aduh. Injih, matur sembah nuwun Mama. Nggih, jenengan ikhlas napa mboten? Ikhlas. Boten. Lamun ora ikhlas tambahi. Aja Nggih, tambahi. berkah barokah nggih, sik bales Gusti Allah. Amin. Lumayan, kok 1000 dadi 6000 ya.
ditambakno rasa rene tiwas gedowo larane tombo sekaline noraliyo mung awake dhewe sami nukon rebon yo Aha, aha. sesak mlebu sedeng ayo anya hey Rasa gedhe saben-saben wong tansah saben kapethok ora maido delet Aku mau kok weruh mak daung. iki mau saking bapak sinten nggih dereng perkenalan Pak Bejo sehat Pak Pak Bejo Bejo. nggih Ibu nggih sehat Ibu sinten Walajan. Bu Bejo Aluse ra elok nek di paring iki. lah ya Luwes ya, Mak. Luwes banget yuk. nggih niki lumayan tambah 1000 berarti tok 7000 ya Bes Alhamdulillah. Es. Ayo, munggah nek wani munggah. Ayo. ditambah nomor-nomor Mbak, paring asma sinten Mbak? Mbak Wiwi rezekinipun kathah nggih Mbak. Apa lagune apa saya? Perawan Kali. Ora ana nek Kaliurang, ana nek Kalimantan. Oh iya. Oh, gawe dhewe jare. Perawan Kaliurang. Apa ono sik Ya, perawan Mas, Kak? Mas Indi, perawan Kalimantan Mas Indi. Nggih, Pak Bejo ngersake lagu menapa Pak Bejo napa Bejo? Nitip kangen napa melih wong niki wau sak lagu 50.000. Napa Pak Bu? Napa nemu napa Jogja Istimewa? Oh nggih Jogja Istimewa mawon sik apal mergane. Liyane ra apal. Jogja Istimewa. Ora sida. Ora iso yo. Kowe engko lumayan 7.000 lho, Bes. Oke, lumayan ya 7.000 ya. Kak. Iya sayang. Dilero dhisik engko bar iki. Oh iya. Iya. Kripik gedang, kripik telo, co, sini edang sing penting rata. Kripik gedang, kripik telo. Sing penting rata. Yuk. Yuk ong, yuk ong, yuk ong, yuk ong. Yang mana yuk? Ya. Yuk.
kangen yen arek ketemu wis setahun lawas aku kenal seliramu wis setahun lawas kok nekok mata tresnamu bulan Februari aku kenal seliramu bulan Februari kok nekok aku coba motor ya.
sekitar desa Meru Yogyakarta kang wis kondang saidenging Nuswantara kang ngelipur dening warga Pramiyarasa. Iya. Oh ya. nalikane ing wengi kowe ora ngira tumetes salo ning pepe do masayo kapan bali kosong pating ati amung dongo lan
ngayokso kang sangat jami kesepining rasa ati Sukses. Kita lihat tulis bareng bro. Are you ready to go? Sepining nalikane ing wengi kowe ora ngira tumetes elo ing pepe aduh Mbak Ayu kapal bali maning ati amung donga lan namung pamuji aku dong ayojo kantan sangat candi sepining rasa ati ya ya der enak mas ndang segah ora ketemu stasiunku sing dadi saksikan sing isor gandul bener mbok apa muga-muga Mas Indi pamit aku ora aman kondol kowe tego wis gur siji gur titipan to teni kondure lek jenenge para server dianggo jadi berita lewat ya Kondur kabar kayak kamu kondur konco kondur sambil kondur haha ayo matu kesali sama orang ketika bangga bidang warna kogam sisakan jopo montro komat kamet sori sang sabang bayar caprak ses Bos komandang yang kosong kalau kurang suara dekandang dekate ponge balabone bante pepecahan mos kapraket dengan jawe pak sukatan semeja dilan purmo mandiolan wusono mugi maki orerjo
Sumilaman dalan mungkin kundur. Ya, pulang, pulang. Iya, iya, iya. Yes, iya, iya. Putar di wajah. Pulas. Oh, di pamit. Iya. Sun. Iya, ya. Ya ampun, ampun sama tau kira. Oh, Ya, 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 ya. ayo kontur, kontur ya. Ya siap Ya, bos. Oh. Ayo ngomong bukan ditayangan gini gitu. Yuk, Suhutnya. yes, bos. Bareng, bareng. Ya, ya. Ayo Kang Doyo.
Iya. Ae, oh ya, ae, oh ya, ae. Oh, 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 oh. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Oh. Oh ya, oh ya. Nggih, jadilah dereng bubar nggih. Mangke dalu tasih wonten kalih babak malih nggih. Dados dumateng para penonton pamirsa monggo nggih. Kapure jajan-jajan remian mangke sabibaripun Aden Isa dipun kalajengan ngamalih kalih babak malih. Matur sembah nuwun.